Ngono lho. Ini kudu tahunmu. Dak ngene ra. Dak ora ngerti mesine. Suarane ben krungu. Maktit barang. Ini ki do napa to Mas? Iki arep bagi-bagi ring slot, oleh hasil slot kayak pasang. Mau masang. Pasang EV ora ngeslot. Ayo bareng engko bayaran ngeslot. Pemasangan gratis. Tapi teknisnya saya nggak tahu. Saya ikhlas sih teknisnya. Naik sak-sake ra apa-apa. Pemasangan gratis nih. Bulan berapa ya? Itu kalau 10 Mbps 130, 20 Mbps 160. Ya 30 Mbps 190. Oke. Kelipatan 30.000. Yo, silakan kalau mau pasang langsung bisa hubungi di channel YouTube Agung Saladin. Termurah se-Borobudur. Ini Mas Penyok Pak teknisi handal. teknisi. Teknisi handal dari kota Yogyakarta. Ya itu banyak woko channel iki banyak ngene. Yo, banyak ciu. Banyak arak. Berapa kok ya? Baik kan nyetrik. Lunga ya, ben tak teluk-teluk lunga ya. Oke. Kicip. Asar rampung yo. Karo Pak Kasnosan. Sisan apa ora? Kowe ngere kepiye banyak kuwi nak banyak iki cali iki mah. Padha iki rono-rono karo iki rono. Sisan bakal sesuk kowe ring cari iki piye. Mano, sesuk ruwa arep saiki ruwa. Nek aku saiki kan aku sisan ditampa ki lho, Nyok. Tampone. Iya to. Langsung ditalangi aku masalah, Nyok. Ini jaluk talang. Wah, jelas kok. Talangi aku ke dibayar membengi aku talangi. Hah? Ora pelanggaran Satyo Ibrahim yo. Kan ada lalinan pendiloro lali kok, Nyok, Nyok. Lah, kopian. Amnesia. Nek duit to. Tapi nek sing wong utang ora lali. Amnesia. Adine Pak Kas lho. Lha omong amnesia kena santet. Amnesia payah. Wis mati ya. Wis samatan. Lali. Berarti rontek baterene. Lalinan nek wong amnesia iki. Nek karo duit lali. Karo payah. Iki lho, mending gowo ngene iki mu blengker sangkar. Oh iya, oh. Ora ratayan. Ratayengen. Wis ana lapisane tak mau. Wis gawe meneh kok wong durung. Ha iki dokane wis sesuk njaluk nang mrikku ana. Kowe agunge ana kok. Ratayangen nek ana lapisane tak mau. Kowe muka ana ta, Gung? Hah? Kowe muka ana ta? Oh, Pak. Nah, ini iki Ji. Ini iki cetar ratayengen. Kuwi ratayan, Mbok. Bilang wis ana lapisane. Ya nek di blengker Lapisane titanium. Titanium ya lapisane isan. Wah, wis didol wae, klecepe didol ya. Wah, ujuk kelingan nang kulon biyen ngono kuwi sabetane lek. Wis tau kerja merantau apa kowe? Lah, 5 tahun ya padha. merantau diusir kok omah piye. Ya kaya disirale sih. Ya kok ndelok cuaca nek udan ora aman nek ora udan to lanjut banyak. Daripada melinci-linci sesuk. Terus beda kae. Sekali ngene ta. Kali kok ikan. Sisa iki. Ayo gitenan, Bung. Arek. Arek sis, semongko. Lah kae aku tak anak buah tak kena arek. Oh. Arek. Dibilake iki mandor iki tidak mandor. Iki mandor. Aduh kok meneh ra krungu. Ora ketok ya. Raine Goriano iki lho digani disuk. Dijum iki lho. Disuk kae. Pak Mandor niku anak buah pripun Pak Mandor? Ah, anak buah iki rada nganu, wani radoan karo aku ya. Rada wani karo sing isan nih saiki. Anak buah udah kurang ajar iki piye? Lah gendere ra gowo teng ora manggo tadi. No. Ah, banyak disoting. Karo ngomong ya sih. Kene iki ora pinter ngomong ya. Karo nyanyi apa? Karo iki karo ngomong-ngomong pemasangan di manual ini iki. Kayak kopi lah, lu ngopi mana sih? Yang pentetnya aku juga. Ini, mana bukan?
juta. Terus orang terus yang Shopee kok tak ada. Ayo kan Sob. Padahal kantor Shopee pindah. Nanti. Pindah. Pindah ini ada pemasangan TV lho iki ning kampung Borobudur. Iki kanca-kanca sing meh ning Borobudur masang Gung. TV. Anu nganu. Iso Anu, langsung anu nareni komen-komen. anu. Sapa? Nareni sapa? Agus Jepang kan dadi kameramen iku. Aku sepang kendel iki malah. Oh. Oh, kan dadi kamerane Agung. Kendel nganu kameramane kendel Aji Cuwil. Aji Cuwil. Kamu itu. Masalah ganti. Kan itu. Saya kasih dengan itu. Untuk sak gitu ya. Ya syukur-syukur kalau goreng gitu. Kalau goreng lah ya. Ya ya. Apa wae intine goleke Intine golek iki cuan. cuan. Jambu ya no. Tak goleki jambu. Umar. Iki sapa iki? Terus di Umar kok mulai tangkap iki. Oh. Wah, diplastiki lek. Biasanya zaman biyen diplastiki gini iki teko Cibok. Iki diplastiki barang. Mau langsung kene ya wis apa kok ngono. Langsung rono kae. Itu proses memenek togor. Errornya kan dadake kaya mau bisa ra. Kalau mlebu kamera barang to. Serabutan. Bisa ra. Melu dolan melu. Mbah nang omah kowe gur ngopo? Nang omah gur ngegame terus nek rajak metu kok ya. Sepi ya desane ya, masak sini iki ya mene sepi. Sing sepi ngene iki malahan Ayam uripe ayem ngono kae. Sik jare golek jati kae akeh kae. Ndi? Kae. Senani wong. Kae ning ngene. Kae. Hati-hati lho nyok, dhuwur. Kuwi listrik apa kuwi? Listrik iki listrik. Ya pasang saka kono. Kono. Engko ya lewat kene ya. Rono. Apa kene langsung rono? Kayak VW kayak mobil VW udah liwat. Boleh 50 meteran kok saka kono. Sekarang tidak. Kon dalan kuwi omahe. Aku ora ngerti omahe lho engko. Pak Kasra to nggih. Heeh. Ora kelingane Pak Kasiono ngono gek apal. Kasiono. Pak Kasiono. Ngevlog durian ngendi? Alah, durian murah-murah. Nang ngendi? Nang bakule kok nang petani ini kono. Ngevlog durian. Atuku durian murah-murah. Nah, iki pinter iki. Kon ngevlog durian-durian ben tukoke durian ya pinter. Iki kameramene encer iki.
Kan ngeblok duren ya. Jelas iku ana duren nang petani luwih murah. Nah, kuwi Aja nemu. ngomong wae muni tuku duren. Pinter nek kon ngeblok. Ngeblok ya sing ra ono panganan kok ya. Iya sik enake. Wong ngeblok. Aku ndek nggon duren murah-murah 100.000 itu 10 itu 5 itu. Ono apa? 5. Ya sesuk OTW. Ini Patrick Apa? Ngendi kuwi gane? di bawang. 100.000 lah. 5. Ya. Cewek matang. Iya. Iki aja padang-padang baterainya mantap. Ya. Betul. Ayo, lho kono artis e. Lho kene ya. Kumpake. Standare. Ya, ini. Saya iki murid. Standare kuwi lho. HP ning tasine. Wis. Ya jileknya. Kuncine nang kene. Lho iki mau iki. Kuncine nang kene akan murip saka endi? Ah, tuntun ngono. Nah, pas. David ki penting iso mlaku, tuntun. Sing dipacet sing ndi? Ah, dipacet ora mau. Ah, wis. Nah. Ya, pacet kan muruk iki. Ora remote ternyata. Oke. Pak Jon nguluk ke layangan. Wes nangko dadine apik woro ngene to. Tetep apik engko iki. Wes to. Lho wis. Lagi lang bayaran, ora bayaran aku suwi. Rafael mulai ket mau ta Ora bisa. bayaran ora baliket mau aku nyok ya saiki. Karepane wegah saiki. Ora ono pelem-pelem iso domek. Wis kebal setrum badine aman. Nggawa kae apa Gung sing anu ke? Clip on. Rene nyedek wae kok ada. Iku usul kalau ini sing masuk. Kalau nyeteng kali. Borobudur Villa Borobudur Resort. Lah, kaya ketok lagi. Kena kabeh. Sak kameramene bareng iki.
20 menit toh. Jol. Urung 14 sih 15 kan. 15 menit ya. Bening-beningnya anak nyoteng. Ya aku kan. Hah? Semangat oh, bayaran. Ana fuluse. Mbah nek ning kene ana ra. Yo omong kok. Wong ora omong tak omongke mesti. Sakake diomongke. Ning ngarepe ora ana iki, ngarepe. Sing nggon Pak Kom iki kae. Ana apa nih? Biyen kae. Lagi kowe ora omong kok. Lah iya. Omong yo. Lah iya. Hah? Bunga liar piye? Delok bunga liar. Kuwi ndokmu. Kaya ndokmu lho. Kok ngene bunga liar lho ngene ya. Iki liar iki ora ono rane kene iki. Apa ono gelem nganduri Iki. Apa jenenge? Iki kaya ndok. Kondokmu ki, Bro. Markisa iki lho. Heh? Lho. Kok markisa? Ya markisa iki lah. Udu ya. Sing kuning kecut kae. Markisa iki kuning kok. Itu lho mate. Tange kok keri meneh kayaknya. Oh, tok gembol terus ngono kuwi. Wane ora nganyarke. Iki biru iki apa kuwi? Kene Tony lek ra judi. Beda. Dikonet. Ekonet iki. Atau tambah iki biru munamuni to. Mending yo Indi Telkomsel. Iki langsung ono wae togor kae apa langsung omahe? Langsung togor sing kae. Ya, langsung omahe apa togor nae? Oh. Lah Satria iki kon masang wingi jane kae sing lor kae di nganu kuwi kok. Yang dipasangke nih lah togor sing wingi dipasang dhewe kae. Oh, kae. Geser ke kiri kan. Ini ngeduk angel. Ngomongi wong ora gate semen iki. Semen karo pasir. Jam 1 dekat dilaen ora ono. Heh? Ono kok. Semangat ya. Semangat ya kayak gini. Engko sore wis ning omah. Mending nek engko nembung pasang kene oleh ora njero apa togor. Pasang kene njero. Nah, oleh nggih nembung kan. Mani-mani radisi ya. Heh? Kandang iki. Nah, kono diisi kono nang kono sik mlebu rono sik. Mlebu kandang mbek karo kambing ngene. Terwelu ngaritke malah kesel ngaritke tok regane ora ono. Yo nganu Wedhus kuwi kok. restoran kelinci. Restoran kelinci. Taman kelinci ayo Serapayu ya. Arah kelinci. Togor dine iki. Iki ya Yan. Jal 20 piro? Heh? 20. 10. 10 BPS iki. Eh? Ayo. Separuh. Separuh seko piro? 130 piro? Sing itu. 80. Tak 5. Sudah 5. Ya usah ke. Iki kira-kira bentekan kono tak ana pedote piye nyok? Engko. Iki bedene wae iku.
Enteng kuwi. Enteng ora. Ini apa kali? Bos. Aja pasang ajeng begini ta? Jek-jekane sing cepet sik kerak jek-jekane mawon ta tep-tepane. Ngetek mawon. Boten wani nek boten enten jenengan. Alah kaya omahe kok. Oke kok. Nek menawa datang Oh, teko sik ra. Amin. Masa nih warung kamu aku ya Mas. Oh, hah? apa mriki nggih pasang pas jek-jekan. Pas jek-jekan niku. Mriki terpasang mriki. Pokoknya sing penting enten iki ne. Anten cop-copane. Cerak cop-copan. Oh, kira mriki saged. Kok kene Mas? Sing enten jeke pundi kene? Anak niku ndak. Aku ae. Re nyangkute iki paman pas nego teng ajeng. Yo sak apa? Iya. Nang mriku wau. Heeh. Foto mriki niki sik Sing kerep ge gak gogok nang istirahat sini ta. mriki ta. Kayak nyantai. Mriki napa? Iya. Mriki iki. Nang mriki. Mana tuh lah? Ora gede to? Iki kok sak kok sing sama. Lah nek iki ra ono jereke. Nek cedak. Oh, Jare mriki ana jeke. Ngon TV kae. kuwi ora apik Mas cuma celat-celat Iki iki. jeke Iku Oh. diganti jek. Kendo kuwi kali. Heeh. Oh. nek iso kono malah Pak mriku mriki. Heeh, jane. Anu. Ora apa-apa wis kene ra apa. Ini sik kerep gak nyantai mawon pindi to. Ayo. Atau ngarep ngono yo ora Rasane apa-apa. mriki nih. Oh. Anjen ruang santene tengah to Mas. Betul. Arep iku nyaut ya mriki. Pemangkit kan burung kok kayak nyaut kok. Heeh, ra apa-apa wis Mas. Kene wae. Gue gak jenengan kadoan nek ngolor-ngolor. Boten. Boten. Ya endi? Nek kono Kecuali enten kabel ya olor, mungkin kula rekakin. Kabel olor napa? piye-piye. Saged diolah mriku. Ajeng budi apa mriki ya. Mriki nganu tak cangkir tak. Kono iki sok terus ya Mas. Kuwi ki elek tenan tembok musim. Oh, dure kan lho, Gung. Dure wis samar ku nek pomo ketrocoan barang lho. Heeh. Wis kono ora apa Mas. Ngarep bae me, penak ngarep. Nek kabele ketokmu ya. Mboten mriki diklan kok. Oh iya. Diklan. Kene. Kene wae ora apa-apa Mas. Budal ajeng nganteng wingking. Monggo mriki. Bablas terus nganan. Bablas terus ngiri. Nganan nang mlebu mesin cuci. Ya, ada munggah. Nek kene mosok ning kamar ya Mas. Napa mriki? Iki lho, iki ana kak ana. Niki budi enten ceke mriki. Iki. Mungkin napa-napa nek. Yo kene ra apa, Gung. Jane ra masalah. Nak arep men ra ketok jero ra masalah. Ya ora apa-apa lah ketok ya ora apa-apa. Ya, nganu. Kene olare kabel kudu. Tuku ono. Ventilasi. Metu ventilasi kuwi heeh. Jogo. Tunggah kuwi alah ora apa-apa. Engko teng klewer ya Mas. Ah, iki nek liwat iki teng klewer mangke. Oh, arep liwat samping. Kula klaim rapi mriku. Iya ora apa-apa lah. Iya ta? Nggih. Sing jenengan ora repot. Nah, liwat lakon jadi bisa tapi munggah. Liwat ventilasi kuwi, Pak. Ya ora apa-apa Mas. Ning kok kabele ngene ya. Kabele kok kono rene ya. Nggih. Lewati pojok nih, Pak. Ngurut ke Ora Mas sing kok kono nih ditarik Nggih. kono iki aware. tetep kencang iki to. Heeh. Ora apa-apa ta? Ora masa kesangkut-sangkut endek ngono apa ora? Ora to. Mboten. Ayo, tak terke kok ngapa lho? Wah, Oh, ora kaya wong wedok ya. Kene Mas ra apa-apa. Pokoke nggone wong sugih wae. Biasa aja. wis top manu iki. Ya murane kayu. Ora, dititipke wong mundilan ya aku muni Apane? murah. Nggih, enggak wong tok nyono to ketoke.
Sopo? Roni yo. Ini siapa ya? Wong bae. Anakku gogoke nang tok songo to. Kok pindah warga tok songo wae. Ha nggih, rapuro nika. Nggone omahe kosong nika rapuro nih. Nika lho sing ngene anu kan ngene pusat kan ya. Oh, jenengan ngarepe bangunan tadi. Nggih. Ini rapuro nih. Dasar aku yang muni. Sing omah kosong iki. Lina ae lho. Bekasnya Pak Dian tuh. Nggih. Ini minyak pan direhat, didandani dulu nih. Aku yang muni ngene. Kok nek kowe nggawe omah dhewe, omahku tak dol aku tak pindah. Ada yang siji tak kon omah Halo, dhewe ya. Bos. Ki goleki anu, balamu. Prai apa piye iki? Tak kira wis mangkat ya, Go. Oh, tak tahu begini kene. Pinggiran. Hah? Kurang dulu. Genter. Oh, Ketok bae. ora pelem. Ya kan duwe kok genter. Ngandu. Nah, iki cawangan. Sampai buka kayak gitu kan. Apa mas teh kopi? Manut, Bu. Anu Kopi ini. kopi mboten nggo gula, pahit. Siji sing pahit. Danten. Eh? Ganti. Ala sugih kok. Lagi ngurangi gula ya, Bu. Endi? Sandalku gosok apa iki? Wah. Piye, Go? Kang sate. Kok tambah nganu to? Rambutnya wis tambah putih to kuwi. Boleh mikirnya tenanan, Po. Tenan. Mikir tahan to, Lek. Di kancaku pit-pitan dene SMP. Manut. Mana itu ya? Mana osi kok? Mana osi ya? Tangan. Ora ya Allah. Wis kono ambil wis kok Bisa deh. Kok ki pirana? Apa tuh? Di tengah wis tengah kuwi. Wis. Anjlok. Ora tau ning joko saiki ya. Lah, kene Pergabutan iki disoto ing joko iki. Halo, Bunsane entek, sing gak bunsa diborongke. Dadi agrone piye kabare? tak ning kancaku. Paling 100 juta diborongke mer kayak entek, syuting entek. Tak. Perserutan perbonsean. Apa kayak Mentas gara. minta sih anu itu. Apa amplas itu ya. Butuh. Mana ada putri aku tuh. Ada putri-putri. Kok meriok. Kok nang kono nandur, Go? Kok nang kono nandur? Kok tak tandur ngono ya. Oh. Ayo tes kan jopo-jopo. Poturane dhisik kae kuwi. Komeri ya. Kok meri. Mario saka biji lho. Oh ya ora. Heeh. Nganune dituku sapa? Pote ombo kae. Agus. Oh, Agus. Agus. Sultan. Jarene awakmu arep ganti. Gue aku tagihannya mudun nih. Piro? 80.000. Lah kok iso? Abu. Wedi ganti nek. Rampuni aku. Kok murah.
20.000 BPS sih Pak. Bulan ini 80.000 aku bayar. Oh berarti kira nganu paling Promo. promo. Pemutihan loh Mas. Akhir tahun ke bonus akhir tahun Aku kan. ngerti Mas, ngerti tagihan tuh Mas mono iki. Wong biasane iki 200 sih. 200 punjul 245 kok. 240. Kok lho 80 lho sing tagihan bulan sesuk ya 80 meneh wis ono. Nek iki mlebu. Kudune tanggal 20. Gak apa-apa ning ngarep gak apa-apa. Nek do ngerti nek ning Mungkin oleh promosi aku ya, kadung aku. Oleh promo kan ini. Mungkin Mas. Pasal sebelah itu di ngarep ini Pak. Enggak. Sing cek. Aku tak kayak cedak. Kulkas nggo ki ngono kae. Kene iki wae. Lebune tuh kene. Dari pang pesanku. Nyadar rai. Pak Kas. Sira. Apa sen? Ada pakas to? 5. Kas apa sih nduri? Eh, Burukan dicas keras. kene. Dicas. Nggih. Oh, randik buatan betot cas. Berarti aku ra iso. Iki casku iki. Oh, nggih. Bolongan gede apa cilik? Ageng. Aku nggak iki mau ono ngene Pak Yani. Kalau dijake kok.